Hadirin yang berbahagia, puji syukur sebagai ungkapan rasa syukur akan datangnya bulan suci lapangan Simpang 5 Semarang berupa kegiatan pendukung bunder dilaksanakan bekerjasama dengan Super Simulasi. Sejak awal tahun 80-an, pemerintah Kota Semarang selalu menyelenggarakan karnaval. Semarang dan seluruh anggota DPRD Kota Semarang yang saya hormati. Berhak mendapatkan satu buah piala, piala. Thank you.
Thank you.
Yuk kanan ya. Mas, mas tak buat kanan, mas. Dulu kanan, mas. Eh, mas. Aduh, ini kami. Ini langsung, mas. Ramalan ing titi mongso tahun 400
Tentewo Umibo Jatus tanggal 20 Agustus Romeo Songo Songo Mila Ia Ing Sangkan Juri Ing Sun Mimara Pagi Menopo Ing Tulan Suci Romantin Bugi Momo Dipomo Sirokabe Tempo Dibiso Nyengka utawa anurakrani anggawi maksiat masa kali ini dipomo tawakal lan tawaju amangerti marang marang wiji kan satma bisa aku ati ana ibunane ing raya memayu kanjeng ini Suswanto menyang memayu kanjeng Insya Allah kalau kamu ingin melatas sekarang bakal kasih tunang sini sini Gusti Nismaran Tansa Mahri Pakwa Jelani Toto Tentang Kedera Sudir Kansa Lalu Murah Kansa Lalu Ayu Ayu Allah Insya Allah Satu Kudal Tatum Kelipatum Maru Amin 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 masih Bapak Ibu sekalian. Assalamualaikum. Pak. Tunggu Pak, tunggu. Enggan kula ngulangi para kiai para ulama para sesepuh pinisuh saha para rawuh ing acara assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera untuk Salajengipun song-song agung kadherekaken para nayaka praja tumuju ing sasana kagungan yenipun Bapak Dr. Andes Ali Mubid MBA panggulo mentah Masjid Agung Cawitanya sinantun ugi Kanjeng Bandoro Panjitratama sampun tumuju ing sasana Bedhug Prabu Hadi Kusumo kepareng bagi amah ya Allah iki amit samudayan pun samartolan salindo kunjuk panjenengan pun nyenggang minulyo Kanjeng Bandoro Panjitratama radyan Mas Prabu Hadi Kusumo kepareng pamaosaken maklumat wulan Ramadan kasumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahar dikening tias ring kamardikan kanti anjungake syukur alhamdulillah sadyo puji ujung mring Gusti Allah Subhanahu wa taala
ingsun tompo pus kuning halukoh soko ngalim ulama ing sa indeling wawengkon Semarang wiwit soko mangkang tumengkang merica soko gunung Brintik tekan gunung Pati soko bubaan kongsi Jabal Kar mermaning siro kabeh podo ngrungok no poro kawula ing Semarang kaya mangkene mungguh alekok soko poro ngalim ulama kang dipangimbang saliring welasing Gusti yang to dino kawitan sasi ramlan ing titi mongso taun 1430 Hijriah tetelo tumiko jebles dino Sabtu tanggal 12 Agustus 2009 miladia ing sak banjure ingsun ing wulan suci ramlan iki pomo di pomo sira kabeh den padha bisa nyegah utawa ngurang-ngurangi panggawe maksiat di podo tawakal lan tawadun amem margi marang panggawaning becik kang sak temah bisa anuwuhake barokah lan migunani ing bebrayan mawayu hayuning bumi nuswantoro miyang mawayu hayuning bawono insya Allah para kawula ing tlatah Semarang bakal kasinungan sihing Gusti bumi Semarang tansah gemah ripah roh jinawi toto tentrem kerto raharjo subur kang sarwo tinandur murah kang sarwo tinu hayu rahayu raharjo satuhu badatun taibatun wa rahmatul gafur amin amin ya robbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jadi Kanjeng Pandoro Panitroto Radyang Mas Prabu Hati Susumo ingkang kalian manggil yuri penerbun Bopo Kanjeng Tumpung Jawa Ega menikam lumantar hati coro menikam kawaya agak bilik bibit benjing-benjing sampun lumabek ting ulan suci Ramadan Tumapa yang diteraksono hati coro setinggal sok boko sajuko sampun paripurno kala jengakan wawasan tungo Ega badi pinantikan ini bencana pun Bopo Dokteratis Haji Mas Hadi Pangarso Kantor Wilayah Departemen Agama Provinsi Jawa Tengah Rasimangga Aga Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in Allahumma ya ahad pujo puji astuti syukur pujo engar sopatuko inggih hawit cangking wiro sopatuko engkang sakit jadi kawibawan resik tuin wibowo mundi tanggelan
saged nuwuhaken greget hambangun nagari ingkang mugi paring pangapunten dumateng kawula tiyang sepuh kula sesepuh kawula namung dumateng paduka kawula hanyembah saha nyuwun pitulungan ya rohim mugi patukohan nampi panyuwun sanga pandonga kawula Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.